mumpung pada rembulane mumpung jembar kalangane yon
Sapa bisa aranono iki jenenge apa aduh enak rasane lagi gurih winulat klopo abang ijo warnane saka pohon asale nora wurung yen sombong mung plenggang plenggong sapa bisa aranono iki jenenge apa aduh enak rasane lagi gurih winulat klopo abang ijo warnane saka pohon asale nora wurung yen sombong mung plenggang plenggong ya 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 HE ya HE ya HE ya HE ya ah
Wirama lomba gala-gala cantrike slendropa keting sanga uga dadi sarana manunggal lair terus sing batin terus maju pantang mundur bakulan tangguh pangkur wirama lomba gala-gala cekrike slendropa dadi sanga muga dadi sarana manunggal lair terus sing batin maju tanpa mundur pangkulan tangguh sajake nyoto kabeh welengku rina lan wengine jong nganti kembo wujud bondo sepolo tondo netro nyamping Sito mukti Sito mulya sajake nyoto kabeh welengku rina lan wangine jangan dikembo Ajat pada sebelah tonda netra nyamping sida bakti sida mulya yo Yuk oh ya katon eti peni awet kang sito mukti tematene kira ing bebrayan karep binarung kang prataya terus katon yo ya iya katon eti peni awet kang sida mukti temantene kirap ing bebrayan karep binarung
ilang kiwange abang kegelunge malang cecunduk kembang katon kledang-kledang terus sumanding hamasrake jiwa ragane ende onde jekurane sumur gelung konde sing gawe kuwur ende onde wajai piring gelung konde sing gawe komik
cah angon cah angon penekno blimbing kuwi lu nyupenekno kanggo mbaso dodotiro Iya. Cas. Hara.
Ya, Dek Vita. Nggih, Cak. Heeh, pating gumledak kaya babatan pace wah. Apa iya? Iya, iki sedo karepe dhewe. Ya nek abang masuk kaya pacar. Ndak terus apa? Apa ya? Babatan semongko. Oh, iki. Anu. Lombok gede. Oh. Ya ora apa-apa ah, katur jumeneng. Monggo Dek Vita. Mas Toto, iki acarane apa, Mas? Ora sulan. Wah, jan matur sembah nuwun. Ya iki tlatah Pathuk isih nguri-uri rasulan. Oh, mriki ndereke Pathuk nggih. Heeh, mlebune Pathuk, Nduk. Heeh, iki seberang dalan kono kuwi mlebune wis melu Prambanan. Ning ya ora apa-apa. Berarti adek kari terjun. Heeh, aja. Aja. Kowe wae. Aja. Nek aku ogah. Ya, diparingi napa Mas? Ayo monggo. Apa Mas Bintang manut? Oh, terlanjur cinta, ya. Lagune legend jadilan ya, terlanjur cinta. Asik. Yuk, 3, 2, 1. Kuda Satrio Mataram. Asoy. Kuda Satrio Mataram. Iya. Ada musisi warga laras. Katon tejane yen mbok Rong katon mancara aduh wiragane sinawang ambo seni Nadyan bebasane kalingan godhong sak lembar limas Kadya wis koncedan rasa kesan sem atiku. Pacaane sarwa asli Surabaya Lur iman Ngos lumayan namung kang mas parane Kuda Satrio Mataram. Yo, Ada Vita Lalen. ada Cak Pendek. Lamat wis katon ejane yen
yen nembes sengut wimbo patut nyoto jet mika mrati aduh lestari yo nan lilo hingga masak Senadyan bebasane kalingan godhong salembar kamas kaya wis kenceten rasa senseh ning atiku. Hae pacaane sarwa asri ajroba teneku Loh, saku Loh, lima he yo lumayan among mas porone sing iya matur sembah nuwun satu sampun katur kadung kadung tresno tresno iya Devita nggih nggih tasih wonten ing adicara rasulan rasulan utawa merti desa ya ning tlatah Terbah terbah ya kalaruane ya Terbah terbah kapane wone melu pathuk oh tuh terbah udu beda kuwi mbrebah oh kene iki Terbah nggih terbah dur banget ya mas ado adem dhuwur dhuwur banget lah ya makane dadi ado terus adem oh ngono wong sing tanggap bro to ora iso ngono kuwi lho ora Ibu lagune napa wadah wedi ta lagune lagune napa Bu napa Dik napa Bu gedang kluthuk apa dang kuning sinarengan sinarengan podang kuning ya ana oke ulan-ulan cocok Bu iki ibu iki cocok banget apa meneh rungokno nek aku apa to kepiye sak-sake Mbak Apa? sampe gayeng oh sing penting gayang ya sinarengan ya Ya, mawar kuning. babak loro ya sinarengan kudu babak loro sik wedok oh, ya sing mriki napa Mbak lagune napa Kitir Sumilir mboten celat to Mbak alah Kite nek celat piye ki rarti aku ra celat nek celat piye Mbak lho iki untung ra rungu lho iki mau ora mlebu mik lho aku iki. rungu Nah Ibu alah kok sajake bungah napa Bu lagune napa oh bojo loro ya siji ra merantasi to Bu tuku sawo ditugel-tugel bojo loro boyoke pegel kuwi tenan lho Bu aja sembrono Bu apa iya no iya tenan kok kok kowe ngerti ngerti ya ora apa-apa manut buri bae nek ngono Ya. heeh panyuwunan oke banget Kitir Sumilir ana bojo loro ana podang kuning ana sinarengan mawar kuning nah komplit manut buri bae nek ngono ya apa ya monggo Heh
mencok ning ngepang kekencangan tak lirik saka katengan serwi ngoceh dheweke ngalih pencokan lakai tak sawang mbak aja ngicih kuning anggawe pikirku kumis seleret ireng tak sawang katon manis bunga yen lakon nyanding slirene ora bakal apiku kekiwang liyan si podang handutut ati keperanan Ramondo tresnaku sansaya tetrep mesranani sun pikat pulut tepedo ayo kudu satria Mataram sing tak sayang mobeng mitirangganku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi iman yen nganti iya kang nyayang kleyang tak sama mencok ning ngepang kekencangan tak lirik saka katewe sarwi ngoceh dheweke ngalih pencokan lakai tak sawang mbak aja ngicih bodang kuning anggawe pikirku kumis seleret ireng tak sawang katon manise ibu bunga yen lakon nyanding sirane ora kepar bakal atiku kekiwang liyan si podang andutut ati keperanan Ramondo tresnaku sansaya tetrep tak sranani sun pikat pulut gendong Ya. Ya. sampun ngaten Nggih, matur sembah nuwun Dik Vita Lalen. Heeh.
bocahe gundul ngalor ngidul nggawa gendul. Oh ya. Hae ho jos. Hae ho ya. Luri-luri ulane sawana dene cilik buntute tawa yen tang lirik sing kira-kira sing dilirik ora rumangsa. Alo se alo se kembang suket ning kidul desa. Alo se tiwas ngampet ditinggal lunga. Ae ao yo. Hoi, yo ya. Ayo. Iya, tas. Iya. Yo bledrongan lah. Iya. Lo
Jos, Lo. jos, Yo. iya. Yo yo. Oh oh. Iya, Oh oh. iya, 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 iya. Oh. Haya. Bisa meneh ya. Lo lo. Jos, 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 Lo. jos, Lo. jos. Lo. Iya. Yo ya. Pali, pali ya. Oh. Akuane mimike ya. Yo. Yo ya. Lo lo. He ya. Yo. He ya. Yo kotor. Yo. Yo ya. Kondur. Yo bali no. Yo. Aku mun Koyo kupu lan satelit seputerno kolat pinjang Kipatari babar jejer-jeran sembrani Ojo nyangkut bareng wae dimen awet Yo. ora padha benang Jos. Mari oleh ya. Mari yo. Ayo. Baleni meneh. Yo yo Jos, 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 yo jos. yo Ya.
iya. Iya ya ah Dek zaman berjuang jur kelingan anak lanang mbien tak openi ning saiki ana ngendi tak jadongi sego jagung yen madong tak sili sampai gunung Awas. Iya. Iya. Matur suwun nuwun makaten kula Bapak ingkang